Cerita cekak anggitanipun nggih menika Narko Sodrun Budiman kanthi irah-irahan Jalak Abuntut Perenjak. Sumangga dipun pidhangetaken. Wis suwe anggonku ngesir Martini rondo ana siji tangga anyar sing manggon lor omahku. Wadon pindahan saka Boyolali kuwi pancen ayu tenan. Kulite putih merusuh, dedege bangkok, yen guyu keprungu nyegeri tenan. Ulese lan suarane yen ngoceh persis manuk jalak uren Kalimantan. Wong ayu kuwi ning endi paran ajeg dadi jujugan panyawang. Ora mung mripat lanang nanging uga mripat wadon. Bedane mripat wadon nyawang dheweke merga gumun kok enek wong ayu sing enom wis dadi rondo. Eman-eman ngono ritek dadi rondo mung krana dipegat warasan dening sing lanang. Gara-garane sing lanang bedat katut wedokan liya. Diitung materi pancen luwih sugih wedokane kuwi, nanging yen diitung dol tinuku luwih ngedolne bojo lawas. Lanangan mendo aloke mbok Desrina, wadon ayu mening kaya boneka kok dimohi. Paringe wis ora iso greng, Mbok. Imbuhe Sriyani sambi ngemplok cilok. Ya carane to, Sri. Jaman saiki mosok ora iso usaha ampre isone jrang-jreng. Muni ngono Srina ora nuduhke guyune malah ketara yen melu gelo. Kaya main gitar ae, Mbok, jrang-jreng. Sriyani ngempet guyu. Lah wetekno, lek pancen ora iso jreng ya dikencengi, ora malah dipedhot. Suarane Srina tansaya banter. Pegel aku yen enek wong lanang mendo ngono kuwi, Sri. Sriyani tansaya kekel nanging mung diempet wae. Lah cangkeme sik ngemut cilok. Wong mendo kok dipek dhewe. Srina sik panggah gembremeng. Sabar, Mbok. Sriyani ngerih-ngerih. Martini kuwi dudu apa-apamu. Wong lanang tilat bojone sing kok arani mendo kuwi ya dudu sanak kadangmu. Mbok ya ben kono. Ora ngono, Sri. Golek bojo sing ayu kaya Martini kuwi ora gampang. Lah kok mung dipegat parasan. Gek ya rong duwe turun pisan. Kok ora eman-eman. Lah nyapa kok eman, Mbok? Ya aku ya eman-eman eling lek golek mbiyen kae. Mbiyen pacaran ketok apa, saiki njur ketok apa. Alwang dipegat saiki Martini sik enom, Mbok. Kuwi lek karepmu Srina wegah ngalah. Sik enom ngono kuwi akeh godane. Yen wis tuwek ngene iki piye? Sriyani nggodha Mbok Dene. Heleh, gek sing sudi ae sapa, Sri? Digletakne srepager wae, ora ana sing nemu. Gayamu, Dik. Lah Dik, kapan kae Pak Warsono pensiunan guru kae nakokake ngono kok. Ya mung takon wae ya bene kono to. Tenan, Mbok. Sriyani isih nguber awit Mbok Dene sing umure durung ganep 50 kuwi isih ayu lan awake seger. Rondo bojo pegat mati. Gundulmu kuwi. Srina akhire guyu. Wong loro guyu kekel, embuh sing diguyu apa? Kira-kira wae bayangne yen wong setengah tuwa iku kelakon rabi neh karo Warsono. Kuwi sing grenenge Srina lan Sriyani ing ngarep warunge. Durung sing ana papan liya. Mestine ya isih akeh maneh greneng-greneng utawa rerasanan magepokan karo muncule Lanjar Martini ing lingkungane. Wanita liya mestine yen ngrasani Martini ora ana sing klair kaya rembuge Srina lan Sriyani kuwi. Ora merga kuwatir yen
dadi serandu Martini, nanging racake padha ngrumangsani kalah rupa. Arep maido yen niate ngelokne Martini kudu duweni modal sak dhuwure. Martini kuwi kejaba luwih rupa uga grapyak sumanak. Saking grapyake nganti karan perenjak manuk sing ocahe dianggo pralambang bakal tekane tamu. Kamangka tumrapku Martini iku luwih pas jalak uren. Tak akoni aku lagi sekonyong sekoder ambek dheweke. Kuwi kanyatan aku setuju karo panemu lan rasa gelane Mbok Desrina. Intine eman-eman, nanging aku uga bersyukur dene kok pegatan njur saiki rondo tek wiwit 3 wulan kepungkur manggon ning lor omahku dadi tangga anyar. Jejer ketua RT, aku ya seneng wae duwe warga anyar. Prasasat dadi kembang pasren lan tanduran petetan kang sakwaya-waya bisa dideleng lan aweh swasana endahing lingkunganku. Jujur wae, wong lanang sapa sing ora kepranan Martini? Yen lanang isih normal, senajan wis anak putu umur ngancik 4-8 kaya aku, mesti isih duwe rasa kedanan bel gedes yen ora kasengsem eseme Martini. Beda karo wong lanang ora normal, wis ekonomi lemah ning omah dikempit keleke karo wedok. Yen aku senajan rupa mung pas-pasan, ya isih wani jarak si perenjak merati kuwi. Ketua RT kate ingon-ingon pitik petelur, sawah garapan uga duwe. Bojoku senajan jari tanggoku klebu alus, nanging kanggoku klebu galak. Nyatane kliwat anggonku makan pitik lan njupuki endhog ning kandang wae wis bengok-bengok. "Pak, pitike pating preok kae lho, gek ndang dipakani." Kamangka pitik wis tak pakani wiwit esuk mau. Pitik muni pedhog rak ya wis unine to, Bu. Kok geger? Ora ngono, ndake wis dicupuki kabeh. Kae tre ning sisih kidul omah apa wis kok isi kabeh? Unine maneh sing sajake mung golek-golek salahku wae. Kamangka njupuki endhog pitik kuwi tugase Kang Yati rewangku. Bareng enek diajeng perenjak Martini, watake Suliyah bojoku tansaya ndedra kaya diduduhake yen aku dalam kekuasaannya. Katut dikempit kelek, digulung pinjung, nanging aku panggah bisa bangga. Aku ngerti yen patrape bojoku mau mung rewo-rewo, petrak-petrek, bengak-bengok kaya pitik babon golek jagone kae. Betheke supaya Martini ngerti yen Yuliah kuwi sing nguasani pitik pirang-pirang kandang. Aneh Martini ora gogrok kuwanene, ora sungkan mara mertamu neng omahku, mbuh goleki bojoku apa nakokake aku. Tenan lho kuwi, dadi aku luwih GR. Lah dasare ayune ngluwi Yuliah luwih enom lan usahane buka salon rias manten ya lumayan laris. Ning omah dikancani ponakane wadon tamatan SMK sing diajak ngrias mrana mrene. Merga kandang pitikku mapan tegalan rada adoh saka omah, wirawiri ya ngliwati dalan ngarep omahe Martini. Meh saben liwat aku ya weruh dheweke lan ponakane aran Wahyuni kuwi. Dene anake sing umur 10 tahun melu mbahe ning Boyolali. Wektune jam 11-an esuk, langit rada mendung nanging angete srengenge isih bisa dirasakne nyelekit kulit. "Mbak Yuli, Pak RT wonten to?" takone Martini nyang bojoku sing lagi nunggoni dodolan merancang. Mama Martin, wonten Mah, wonten. Monggo pinarak kula celukne." Bojoku katut tangga teparo yen nyeluk perenjak Martini kuwi Mama Martin, kaya sing ditulis ning banner ngarep omahe. Embuh ya kok meh saben wong nyeluk Martini dudu Tini nanging Mama Martin. "Walah, kok njer ngrepoti nggih Mbak Yuli."
Mboten kok Mah, biasa mawon. Bih, kaya ngono kuwi lho bojoku lek nampa Martini. Aku jane krungu taturan kuwi nanging aku rewo-rewo ora gape. Jajal mengko bojoku goleki aku apa ora. Senajan aku ya kepengin enggal weruh Martini, ya tak etok-etok ora butuh. Pak, digoleki kae lho. Kandhane bojoku njer balik nyang ngarep. Peh, weruh sikape Yulia ngono kuwi, aku dadi bingung. Cara ngomong sing durung putuk njer ditinggal klepat ngono kuwi gawe aku ora penak. Sapa Bu? Gayaku takon nanging wis ora ana wangsulan. Oh, Mbak Martin, ngersakaken kula napa? Tak deleng wadon idolaku kuwi wis lungguh ning kursi tamu. Bojoku ya lungguh ana ngarepe mung keletan meja. Genah goleki RT ngono kok. Nggih to Mbak Martin? Saute bojoku. Martini mesem manis. Inggih, madasi Pak RT lan Bu RT. Kula mriki wau ngapunten ajenge ngrusui Pak RT lan Mbak Yulia lho. Masalah nopo lho Mbak Martin? Aku takon dhisik. Jane kula niki isin nggih sungkan tangga anyar kok amen ngrepoti. Ning sinten malih sing kula sambati bojo mboten gadah sederek nggih sami tebih. Usum pandemi Covid tiyang mantu nggih awis-awis jarang tanggapan. Lajeng ganti bojoku sing takon. Meter kula vario sing biru niku lho Mbak Yuli, wancine nyerviske lan ganti oli. Lan iki wau sematusan kali Bu Sundiana nglunasi rias nganten. Kok ketawise diundur benjing mben. Aku batin iki mesti arep nyilih duit maneh kaya dik abene kae. Muni utang kok ya ning omah enek bojoku. Muni langsung karo aku pas ning kandang pitik ngono ya langsung tak wenehi. Ora utang, ora usah balekne. Taksiranku ongkos nyervis motor paling akeh ya 200.000-an. Jebule muni utang 500.000. Lek beta ya tercekap niku mboten kuwatir kirang Mbak Yuli. Nggih to Pak RT. Mripate sing liyep lindri kuwi nyawang bojoku njur nglirik aku nakal. Duh Gusti. Oh alamah, yen semanten iku sing gadah Pak RT. Wingi kula belanja kulaan sakniki dereng nyekel duit. Iya ta Pak? Aku mantuk. Ning ya kudu kanten ngenteni bar adol endok lho Mbak Martin. Sisa duit tuku pakan mau rak ya ana ta Pak? Yulia bojoku jan baik hati tenan. Ora ngerti modusku. Ana tapi ya ora semono Bu. Tak sauri ngono bojoku njur meneng. Sesuk ora kasep ta Mbak? Ganti takonku nyang Martin. Yen wonten diusahane sakniki tok Pak RT, napa mboten mesakne kula? Aku ora duwe mesakne, ning duweku rasa demen. Akhire ya tak wenehi 500.000 abote wong lagi sir. Lah butuh maneh nyegato yen wayah aku nyang kandang utawa nyusul ning kandang ae. Aja neng omah ya Mak. Pambisikku mesra wani muni mah. Wong ayu Pernjakwati Martini mantuk sambi mesem. Rong dina candake jebul dheweke nyegat aku tenan. Cerita yen HP-ne rusak layare. Taksiranku ongkos servis mung 100.000 nanging dheweke nembung 350.000 ya tak wenehi. 2 minggu bacute sore bakdo asaran Martini moro menyang kandang pitik karo perembik-perembik. Rupane sing ayu njur owah dadi kelawu. Cerita yen HP-ne ilang mergo aku sir dheweke tanpa muni utang nyilih utawa njaluk. Dheweke tak wenehi duit 2 yuta nggo tuku HP bekas. Kanthi anane HP kenek nggo komunikasi ambek aku awan sore bengi sak sire ngobrol ngalor ngidul ngetan bali ngulon.
mrono mrene sing diomongake panggah ngrempet katresnan. Pokok bojoku ora ngerti rak beres. Dilalah dina Selasa kliwon kok esuk-esuk Martini mara nyang omah tawan-tawan tangis. Pikirku mesti goleki aku ngajak dolan kaya isine WA mau bengi. Jebul dheweke nemoni bojoku nuduhake WA ku kabeh diceritakake. Matek aku, bojoku tak sawang saka kaduan katon ngempet nesu. Nalika Martini ngoceh, bojoku mbegu ora ngucap apa-apa, ora nesoni aku utawa Martini. Aneh bojoku, kok ora obong atine diwaduli Martini. Martini banjur pamitan. Aku ndepipis ning mburi lawang nginceng lakune Martini. Ujug-ujug kupingku krasa panas, asem dijewer Julia nganti molor. Aku pringisan dilungguhake ning kursi tamu. Pak RT wani rabi Mamah Martin to? Takone alus. Ayo tak unggahne, aku lila dimaru kok. Pokoke wonge gelem ngrewangi ngopeni pitik lan nunggu perancanganku. Aku sing dadi juragane. Batinku misuh-misuh misuhi Martini sing reko-reko wadul bojoku. Duh perenjak kampret asuku disen celeng boleten jaran abuh gombal amo gajah ucul pelem bosok. Cotel.